Assalamualaikum, nepang akan jenenge Nyong Kemal. Sebagai wong Banyumas, Nyong arep ngenalaken salah siji panganan khas Banyumas, arane mendoan. Terus awak ngopo? Jadi lagi arep gawe gorengan mendoan. Anu, kowe salah pas apa dulu? Sampun Bu. Iki kan lagi hujan-hujan ana kok mbeteh karo rambut mendoan. Wah. Bu, tanya sebelah wangi. Sebelah wangi? Iya, ya sedulur. Dipeke, dipeke tiga wangi ngrajangi kencang. Tapi sing tipis-tipis sing lembut-lembut kalau ngrajangi ya. Ini iki. Mesti cara mendok. Sama apa temen tu ya, pandai pisah. Sambil ni bu, awak serampung ni, teh, sama ni ni teh. Apa sesi mendoan? Mendoan kie, kelebu panganan sing dadi favorite masyarakat Banyumas lan sekitar, termasuk keluargaku. Bu, cara ndamelnya teripun. Oh, ndamelnya kie. Tempe mendoan dicelup nang adonan glepung karo terigu. Terus dicampuri bumbu di diulek. Lah, bumbunya apa mawon, Bu? Bumbunya kue ana bawang putih, ketumbar. Terus bisa nyeri. Iya, secukupnya. Terus terigu karo glepung campur ke gue suku banyu oke di itu nih duduk sing ngebut ya ulek kalau ngerti di ulek nak kalau ngerti betulnya ngebut gimana sih ngamuk ya ternyak nanek yang pulang ngamuknya ternyak senak kalau ngerti kuping kerumah orang ya orang adek loh cepetan uyah asin kamu cipi asin sarut buk kita pun berasa sedikit banyak terus saya pembunuh tuh sama nenek ya kemudian malam-malam aku mundur aku mundur alam-alam terus ya, dikutuk terus pecah bagus oh kaya pengguna jenuh badir dikocaki mendoan kue kelebu salah siji panganan khas Banyumas jenuh ibu nyong senajan bocah lanang tapi nyong susu teyeng gawe mendoan idep-idep nguru-uru budayanya masyarakat penginyongan bumbu mendoan uga ana sing bisa dikencur rasane nyelekamin pisan tapi kue ya gari-garinya rika pada lewe seneng sing endi wooo pantesan mendoannya kalong karena jagung mana aja karo nek tek mame ya lah tek nyebut napek matunya ron deh saya ayo ya Thank you.
dia ramane nyong. Ramane nyong sering ngrewangi ibune beresi pegawaian rumah. Sore kiye ramane gawe wedang teh mbok diumbe sekeluarga. Wedang teh gaweane ramaku kuwe pas banget rasane. Ora kelegen utawane kepaiten. Mendoan sambal kecap gelas wis ditatan nang meja. Dari ngenteni wedang teh ramane lorone ding mendoan kue cocoke depangan kambi sambil kecap. Cara gawene gampang pisan. Kecap dicampur irisan cengis kambi brambang mentah. Berkue dikudek. Nek ibune nyong seneng mendoan sing mendo alias mendoan sing digoreng ora ngasih garing. Rata-rata wong Banyumas kue seneng mendoan sing mendo. Dian nek mangan mendoan garing rasanya kayak keripik. Ya wis disit ya nyong jaluk pangapurane mbok akeh salah lupute. Muga-muga nyong kalian rika pada pancah deparingi kewarasan saking Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ngapa?